Ger, wis anggene aja nganti muntap, aja nganti mubal babal kanepson kita. Neng sabaro sedilo, sabaro ya Ger, sabaro. Doyong pak pong bu bolong kali cede sopo sing gawe iki kaya Bathara Prabancana rada bapak kuyu kawan Koma Jaya ta iki kasinggihan mekaten mukulun la kok nyegati laku ning Bathara Narada iki ana nyegati apa coba matur marang aku rada bapakku nggonku sowan ana ing Bali Marti Gundurada adoh papane. Aku ora ngerti rembuge Wang Pikulun Bathara Guru dumadan aku ngerti playune Nrada bapakku. Wah, Nrada bapakku arep tindak menyang endi lan apa wigatine? Teko ninggalake kayiwangan Suralaya. Pikulun mrawi dipun parangaken ingkang putra nyuwun dawuh Rama Pikulun. Badhe tindak dhateng pundiran menapa wigatosipun Rama Pikulun? Nah, kowe tak kandhani ya. Wiwit dina iki aku wis ora dadi dewa, Bayu lan kaya Kumajaya. Sebab e apa? Merga kayangan wis koncatan adil, kayangan wis koncatan bebener. Sisa bapake saka apa? Ngene. Kayangan ana sawane Pandya Bathari Durga ingkang ngandhakake yen to anake lanang ya kuwi dewa srani. Ini kepengen nambut saning akrama, mongko sing digayuh ya kuwi Bathari Dresanala. Kowe rak ya weruh dhewe to. Dresanala kuwi wis winengku garwa dening Janaka, wis winengku satriya panengah Pandhawa. Lah kok mbrung tatanpa petung Durga matur marang Wang Praji Bathara Guru yen to Dresanala karo Janaka wajib dipegatake. Ha, lah kok Brama ditimbali Brama ya miyur pikire. Bareng diancam karo Adi Pramesti Manikmaya, Brama yen kita ora gelem megatake anak kita, kita bakal ulun lereng nggone dadi dewa klepat melayu tanpa tali wara ulun wis batin Brahma mesti luwih abot derajat pangkat tinimbang kula warga. Lah ana ing kono jeneng ulun banjur etok-etok ya sak gaduk-gaduk ing pangerten ulun. Ulun menawi ngerti marang Adi Pramesti ngelingake ngemutake marang klintruning patrap Adi Pramesti Manikmaya. Akeh-akeh nggone ulun matur marang sening Adi Manikmaya. Lah kok malah ulun diluputake ngene ngendikane. Bathara Narada pukul Kakang Narada panjenengan kula caosi kamardikan. Waduh matratap aku. Lah kok dicaosi kamardikan ki jur kepiye? Panjenengan kenging lenggah wonten mriki dados dewa menawi boten cocok kenging kisah lereh inggihipun dados kadewatan. Walah dalah.
Narada iki wis suwita ning Suralaya iki ora kok ming ketahunan, ora kok ming windo ning wis mengabad-abad. Durung tau aku ngerteni lelakon sing kaya mengkene iki Adi Prawedi Bathara Guru meya mengeng tumindake menggok dalan saka bebener. Mongko wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Mula Kang Saka kuwi aku wis matur marang ngersane Iwang Jatimurti ya Adi Manikmaya. Yen to kadewatan tak lelehake aku trima urip ana ing Marcapada. Mula dina iki aku arep mudhun ana ing jagat. Wah, aku melu. Pukulunku londerek. Yen kayangan wis ora ana bebener, beda apa bayu mapan ora ing kayangan. Aku melu nrodo bapakku mudhun ning jagat dadi titah. Kula iki nderek paduka. Wong rada mudhun wonten ing Janaluka dados titah semantah. Aja ya. Aja melu-melu perkara iki. Iki perkarane nrodo, nek kita melu-melu mengko kita ora mangan nangkare nanging gabul pulute. Banjur dawuh nrodo kakeku piye? Ngene wae. Kita baliya marang kayangan papanmu dhewe-dhewe utawa jaga katetrepaning kayangan Suralaya. Sing kleru tumindake menadi guru wae, nanging para dewa-dewa tetep tu wajib netepi kewajibaning para dewa. Aja nganti menggok dalan, nyekel kautaman lan bebener. Wah, nrodo bapak ngono iya. Yo, yen ngono aku nderek aku manut. Menawi ngaten kula nderek kula manut. Balimu besok kapan aja tak taker baline nrodo sesuk kapan. Taunana windanana nek kayangan durung bener, nek Iwang Prayasti Bathara Guru durung eling Purwadasina, nadyan tekan lak jaman apa wae ulun ora bakal bali marang kayangan. Nanging Iwang Prayasti Bathara Guru wis eling marang Purwadasina, ulun bakal bali marang kayangan. Wah, yo. Sembahku ndereke jengkare Nrada, bapakku. Sembahku lek ndereke jengkar paduka wae, Jengger. Sing duwe jati diri, sing iso ngendhaleni diri. Mergo derajat apa wae ora ngemuake para satriya Nalindra. Nadyan para dewa ki nek miyur atine ora duwe jati diri, pekasan ora iso ngendhaleni diri, gampang rubo-rubo gedang. Sing praitna ngati-ati, yen ana bab-bab kudu petungen kanggo narsing ganep aja nganti keseluruh dalan sing kleru ya, Bayu. Yo, wis tak dawuh. Wis kana, tak padha banyak nang papanmu dhewe-dhewe. Aku tak mudhono ning jagat. Wah, tak dereke ana ing kori sira matangkep rada, bapakku. Wujuding titah semantah kok mapan nang repat kepanasan. Nuwun pamunten. Dipun tepangaken pukulun kula ingkang ngabdi utawi titah pujangkara. Adinipun Sanata Prabu Dewa Sraring Tunggul Maloya nami kula perjineman Sumadenta. Ah, perjineman Sumadenta. Inggih. Panjenengan menapa dewa? Weh, ora tau tepung karo dewa kowe ya. Lah kok dadak takon panjenengan menapa dewa? Jawata ing sithik pangdal-dal Iwang Pikulun Narada. Oh, panjenengan Iwang Pikulun Narada. Iya. Ana apa Sumadenta kok kita merpeki kang dadi lakulun? Wonten dawuh timbalanipun Sang Prabu Dewa Srani. Bilih para wadya para tunggul Maloya kinen minggah wonten ing Arga Gajamur Dripa mapan wonten ing repat kepanasan. Wonten timbalanipun dewa sinten kemawon ingkang medal saking kayiwangan lan badhe mandhap wonten ing Janaluka kula sakadang kinen ngunduraken dewa kala wau.
kundur wonten ing Kayuwangan. Kosek. Dadi kita mapan ana ing kene kuwi ngemban dawuh timbalane si Dewa Srani supaya balekake dewa-dewa sing metu saka Kayangan. Inggih. Terus dasare apa? Teko kita titah swantek arep balekke marang tindak ing para Jawata. Amargi Sang Nata Prabu Dewa Srani kuwatir penggalipun rumaos testis menawi dewa mandhap wonten ing Kayuwangan utawi wonten ing jagat. Tan urung badhe nyebar kabar bilih Sang Prabu Dewa Srani dia daup kalian pun Dewi Dresanala. Miwah Dewi Dresanala kedah dipun pisahaken kan Raden Janaka. Lah dalah ora lidhok ujaring wong daplok. Wah pancen pinter Ratu Gustimu. Ratu Gustimu Dewa Srani kuwi pinter. Dasare ratu muda pinter bagus ning atine letek letuh gedhane. Lho, kaya napa paduka paring dawuh mekaten. Lho, mesine ngono. Coba to gagasan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Wong wadon sinebar ning jagat iki dening Gusti Ngakarya jagat. Wernane dhewe-dhewe, ayune dhewe-dhewe, bentuke dhewe-dhewe. Nek Dewa Srani kepengin rabi karo suwijining titah ya nggayu wong legan. Netepana marang jiwaning kanalendran. Ora kok ngrusak pagrayu, ora kok ngrusak wong bebrayan. Angrong prasanaan kuwi watake Dewa Srani. Janaka kuwi wis rabi karo Dresanala. Dresanala wis pinengku garwa dening si Janaka, loro kuwi wis padha disekseni dening para dewa. Dadi nek Dewa Srani arep garwa karo Dresanala kuwi padha karo Ratu Gustimu kuwi bagus ning letek letuh gedhanul jember watake. Epeh banget watake wong Ratu Gustimu. Ing atase ratu muda kok ora gelem milih wong wadon sing legan. Ah, lah bakal napa sot apa Dewa Srani? Wah, lah ta. Malah ngias karo Ratu Gustiku ngoman-oman karo Ratu Gustiku. Wah. Bathara Narada kowe gelem bali apa ora? Gelem mlebu nang kayangan apa ora? Lha iki titah kok kongkon karo dewa iki sing mlingerke blate iki. Kita kok wani marang kadhak tanpa tata krama tanpa susila nang ngarepe Bathara Narada. Apa pengen dicabut nyawamu lebokke kawah candra di muka ngono apa piye? Sumadhen to. Ora peduli. Nek kene aku diutus Ratu Gustiku mula kang sangga kuwi yen sampeyan ora gelem mlebu jroning kayangan bali marang kundur marang kayiwanganmu. Oh aja takon dosa Sumadenta keduga ngruda peksa karo Bathara Narada. Wah lah dal apa to anggap aku kecilik kaya ngene iki ora weni karo kowe apa piye Sumadenta? Pinteran jara langit digdaya sekti kalintang sundul. Ana ing ngawiat kowe ora bakal bisa menang marang para dewa sing dadi nyatane. Kaya apa aku sing bakal bali marang papane? Yen kowe iso mateni aku glundhungno kuwandaning Sumadenta saka Jamur Dripa. Yen kowe ora gelem bali marang kayangan, wah, rawe-rawe rantas malah marang tak putung. Eh, Bayu, Bayu. Wayo. Putar kowe.
Putra kedunya kaleweran mungging samudra laya awur kencang warudayong pak pak pong bebeleng kali cude sapa sing gawe omong titah semantahi kok arep ngungkuli panguasaning para dewa Praban Cana Rudo bapakku piye aku ngaturake panuwun Jengger ya nang wah lah weruh tandangmu kok atiku krasa bungah katondo yen to kayiwangan isih ana Bathara Bayu ora ana parang muka kang wani nyagetri marang kayangan Suralaya ya wis katon padang dalan sing anjeng oleh Marcapada kita balya balya aja nganti tot wonten laku ning Bathara Rada mengko aku ndak malah duka karo sira ya Ger. Yo ngestoke dawuh. Tutupen kari sira matangkep. Yen ana dawuh pangandikane Adi Pramesti timbangan dhisik dawuh mau apik apa becik. Mergo saiki Adi Bathara Guru lagi mangro paningale. Rada hakiku ngestu wadha. Mangkat to Ger? Yo tak bali. Aku tak mundhono ning jagat. Mbah dadi apa mengko sing wigati kudu lunga dhisik saka kayangan. Rada bapakku yo pancen mengkono. Oh,
Paduka kula ngaturaken pangabekti kunjuka. Senajan putra Paduka Arjuna, kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama Pukulun. Anak kunggir. Anakku sing tak tresnani, Dresanala. Apa dene sira Arjuna? Sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa, ora liwat muga-muga pangestu ning pun bapa Hanyembuwa marang kabagyane ronggonmu bebrayan, Yogir. Nuninggi kapundhinggo jimat paripe dawuhipun Kanjeng Rama. Iya ya. Pun bapa rumangsa bombong lan bungah dening awoningane marang kabagyanira kulub ya mung welinge pun bapa santosakno atinira nggonira andon jroning katresnan lan nggon mula lumban jroning bebrayan. Sranane tentrem iku muhung jiwane kudu ditambani. Dene tambane jiwa munuh kudu wani bebener lan wedi marang luput sarta ngerteni marang jejere uripe. Apa dene pinter nggone jaga marang keluhurane batin kang sarta tumindak adil marang awake dhewe. Sedaya dhawu paduka Kanjeng Rama mugi saged lumampah anut kadiwasaning mangsa kala Rama. Iya. Kejaba saka iku ya nggir. Ana dawuh wigati kang bakal ndak babar nanging sadurunge pun bapa muhung kepengin nyumurupi Dresanala. Kula wonten dawuh. Nggon mula ladi marang bojomu apa wis mbok antepi tenan? Kanjeng Rama menika kados pundi? Mboten dadak kula matur kaping kalih. Paduka ngawuningani piyambak menawi kula mboten tresna kaliyan Kakang Mas Arjuna. Kinten kula mboten ngantos gerbine ngaten menika Rama jagat wasesaning Bathara. Iya ya. Ya anakku nggih, anakku wong ayu. Ya mung marem-marem yatine pun bapa mireng tembungmu kang kaya mengkono. Ora ketang seklimah rong klimah. Sira ngaturna babagan katresnanira marang Kang Masmu Arjuna. Dadi wong tuwa kuwi melu ngrasakake ayem lan tentreme nggone omah-omah nggir. Rama lahir batu sanggir ngulustio bekti dateng Pangeran Janaka. Imbanipun katresnan kula katidine kuku cemeng Rama. Lho, kuku ireng? Inggih. Kok ngono piye? Dasaripun labet saking anggenipun tresna kula. Janaka, kula wonten dawuh. Tresnamu marang bojomu ngungkuli harga Mahameru. Jenenge kuwi ora bobot, ora kebak. Katresnane bojomu sak Gunung Mahameru nanging kowe mung sak kuku ireng Dresanala. Gunung menika nadyan ketingalaken inggil nanging mboko sekedhik saged gempal. Mboten ketang cuwil mboko sekedhik dangu-dangu saged suda okasan sirna. Nanging menawi kuku cemeng menika nadyan ketingal alit dipun bagas enjang sonten tukul dipun ketok sonten enjang tukul. Mekaten salajengipun sauger tasih gesang kewala katresnan kula dhateng Raden Arjuna mboten badhe luntur nadyan namung sak madya ketingalipun nanging lestantun sak lami-lami bapa. Wah anakku nggih, anakku ora nyono jebul semono lungiting basamu. Iya ya, aku minangka wong tuwa mung sak derma mangestoni muga-muga nggon wujudan kinalisna sak kabehing sambikala. Ya mung iki ngene. Kula dawuhake marang Sira Arjuna, marang Gage Wirengna ya Janaka.
jeneng ulun mung sak dermo ngelingake marang Sira Janaka. Sira iku satriyaning negara Ngamarta ingkang darepe jejibahan abot yaiku remeksa marang rahayuning nusa, bangsa lan negara. Mongko nggone roti larep raja seprene Udakara wis ana setahun. Duh nyono cerak nyono deloki kang padha ora ngerti dikira yen to jeneng Sira lali menyang kewajibane kasatriyan. Mongko jagat iki wis nekseni yen to nggonmu dudunung ana ing kahyangan. Mergo lagi katrem garwa anakku wedok si Dresanala. Ngger. Samane ana ingkang handakmu yen to Dresanala bojomu iki dadi jalaran nggon mulirwa saka ing sesanggeman. Mula kang sangka iku Janaka. Coba perkara iki galian kang kanthi wening yen nganti jeneng Sira kesuwen mapan ana ing kayawangan kene. Kejaba diarep-arep dening kawula negara Ngamarta uga saya akeh pandhawa ingkang ora-ora marang anakku wadon. Wekasan ngucemake wewisik ulun kang sarta bakal nyurmake marang kasatriyane dhewe. Ngger Arjuna. Mulatmara Sang Arjuna Esmunya. Esmunya kang kamanungsan kasepan tingkah ing mungsuniran padha kateng. Hayo toyo wanta oh. Dasar satra ingkang limpat lantip panggrahitane nadyan sekawit nampi pangandhanipun Sang Bathara Brahma bilih kinen kondur wonten ing Ngamarta netepi jejibahan kasatriyan. Para ndering Bathara Sang Arjuna wis kraos bilih tinundung saking kayangan swarga Dahana. Tanpa tali woro klepat nilaraken kayangan geger Bathari Dresanala wau. Kula sanget paduka paring dawuh ingkang mekaten. Ingkang putra mboten sabade saged tumindak kula mboten badhe gadhah daya kekiyatan. Kula badhe sumusul Pangeran Arjuna bapa anakku ngger anakku. Lelakon iki ora tuwa saka pun bapa ya ngger kebangeten. Nggone ora arek marang jagat kula lakon iki. Janaka kudu bali mercapada aku mung sadrema nampa dawuhing Rama pukulan Sang Hyang Jagatnata. Sawise Janaka bali menyang mercapada sira kinarsakake sowan menyang Suralaya dene wigatine bakal kadhapuk dadi geneping hapsara linggot bawa. Mula kowe welaso marang pun bapa ya ngger aku ora kuwa duwa dawuhe Kanjeng Rama pukulan. Pun bapa amun nalungso pasrah ana ngersaning dat kang werweng dat. Aduka menika kados pundi? Tega ngorbanaken katresnan kula paduka ajrih dhateng Eyang Pukulun. Nanging wentala ningali kesengsaraning putra. Menapa Rama Pukulun boten welas dhateng jejabang ingkang wonten kandhutan kula Rama? Sudu gunting tatu loro Dresanala. Pun bapa iki persasat maju tatu mundur ajur belani anak. Aku wedi marang pangwasaning Rama Pukulun. Yen to pun bapa ora netepi wajib aku kudu wentala marang kule dagingku dhewe. Rama, sak mangke ngaten kewala rek ning punjering melampan menika saking Kanjeng Eyang Pukulun. Mila Rama kula aturi lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe matur ngersanipun Sang Hyang Guru. Aja tresna, aja wanuh-wani. Mengko mundhak dadi dukaning wong pikulun jagat Grinata, kula mboten peduli. Yang Pukulun kula ingkang sowan panjenengan kedah saged adil dhateng sedayanipun Yang Pukulun. Dresanala, Dresanala. Wah, wah. Mantap. Tinepi nggih ladune dumawaing tawang towang Yang Pukulun. Nini Bathari. Kepara bombong tiasing pun Yang dene jeneng Sira wis ngadhep. Semune gita-gita. Apa si Arjuna wis bali marcapada? Mangke rumiyin. Witing lelampan menika labet saking dawuh paduka Eyang Pukulun mila keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Babakan apa wong ayu? Nuwun sewu garwa menika menapa lajeng putra menika menapa?
garwa iku urung pribadi ngewis dadi sak badan loro-loro ni darbian caseng urip kang wis ditunggalake. Mula kakunge kudu menehi kawigaten kang luweh marang sisiane. Malah kepara menehi rega kang luweh larang marang putrine. Kanthi cara iku jiwa loro kang wis nyawiji mau bener-bener putuh ora gampang kapisah dening apa wae. Menika garwa iya. Lajeng putra menika menapa? Anak iku woing katresnan, ya woing jatuh kromo. Wujud woing sesambunganing romo ibu. Mula gandeng putra mau wujud sesambunganing wong lanang lan wong wadon marmaning gone sih sinian ora mung nalika andun tresno. Nanging kudu sak lawase. Mula rek ning menungso mawa sifat kewadakan, kasukman lan kajiwan. Mula gone dadi menungso sak wutuhe mau ora mung nalika andun tresnaning lair nanging uga tresnaning batin. Yo kanthi sih sinian mergo tanpa andon tresno lahir lan batin antaraning wong tuwa lan rama lan ibune mau anak ora bakal mekar kadewasane. Aduh kok saged paring dawuh ingkang sae. Nanging tumanjanipun dumawaing pakarti mboten mekaten. Menawi sedaya pawucal paduka kala wau kedah leres mekaten nanging kenging menapa paduka Kanjeng Hyang Wentala misahaken anggen kula bebrayan kaliyan Raden Arjuna. Mongko kula sampun ngandhut waing katresnan ingkang mapan wonten ing guwa garba ingkang wayah. Eyang menawi tetela mekaten paduka mboten dados punjer-punjer ing pengadilan. Kula nyuwun pangapunten ingkang wayah badal dawuh paduka menawi kula kedah pisah kalian memanik ing raos kula. Sumurupanini sejatine wale-wale apa anane Janaka ulun tundung bali mercang mercawada. Sejatine jeneng sira bakal ulun miwaha ulun dawuhake kelawan atmaja ulun kang mijil saka Yayi Bathari Durga. Nalindring tunggul malaya kaki Prabu Dewa Srani nini. Yayah sinamber gelap tiasira sang Bathari Darsana ladumi midhanget sabdaning kang eyang sang jagat nata kawuwusa kocap ing gegana peteng dedet kaya ketaman Begawa. Sumerpet panone nganti kumepyur kaya ilang sirna bebayuning hanggo. Amung wijining waspa ingkang kaya tangkis dadal. Kaya bledak-bledak jajane datanku wae ngampah seseking jaja. Suprandene masih kepireng sabdaning Sang Hyang Jagatnata. Durga Bathari Durga. Dresana ora eling Purwadasina mara gage purba wasesanen. Ulun borongake marang sira Bathari Durga. Bato-bato nyuwun pangestu kula. Kumaliang nggih Sang Dewi Dresanala den uncalake dening Pandya Bathari Durga dawah kalenggak wonten ing Bantala. Bengok sora Sang Bathari Dresanala nguwatakipun nang jabang bayi Biak Gumbala Giri. Nalika semanten lahir jalu pekik warnane kaget kadurkasan Pandya Bathari Durga wau. Thank you.
tiba ning Madas Curi kowe tekan ning Pati wis ben diwasani ora entuk karo kowe ora apa-apa. Wong wadon nek ngunek-unek karo sak pepadane wong wadon kesak penake dhewe kowe dresana lho. Bar tiba ning lemah lah kok kowe malah bengok sorong watake jabang bayi piye piye. Tobat mesake timeni sing mangku ari-ari kaya ngono piye. Mbokne ora eling. Dewasrani Dresanala ora eling malah boyo ning Tunggul Malaya Purbawasesanen Dewasrani anakku Cabagus. Bagus e ya mbokne ayu, bapakne bagus. Mula ra jenemu kan yen to anak-anak mesti bentuke lah piye-piye gal kok rupane meh padha bapakne ora jajal piye. Janaka ki anak-anak mesti bagus kabeh, Batobat. Batobat, lambene mecucu-mecucu mesti kowe ngelak ya, Ngger, kowe ngelak. Batobat, ibumu wis diboyo karo si Dewasrani. Kowe mesti njaluk disesepi piye? Batobat piye yo? Apa aku sing kudu nesepi karo kowe piye? Mrene aku wis ora metu cilik. Nang kowe kudu mati mergo yen kowe dewasa ganggu gawe bebrayane Dewasrani karo Dresanala. Kowe bocah mesti bakal dadi penyakit nek ora tak pateni kowe. Bocah sing gedhe pangapuramu kowe kudu mati saka tangane Bathari Durga ya Ngger. Sekarang ya bapak ini satrio pengpengan ibu ini widodari. Ngatasnya tak apa-apa ini tak banting, tak idak, tak jotos. Lah kok ini mune ora iso tekan ring mati malah soyo iso berangkang. Malah kok iso iso ngadeg batobat. Ya toh yang pancen kaya mengkono kaya jo ngias karo Bathari Durga. Bocah, apa kira-kira kaya iso kuat nampani wujuding geni condro di muka. Taun calake ana ing neraka candra di muka gosong awakmu ajur mumur tanpa dadi kowe keparat. Iku lho padha wenang aku kinen gigi mangsa gelak wanci dewasaning jejabang ya. Tak gendonge. Tak suwunke marang sing gawe jagat muga-muga bocah iki enggal pinaringan dewasa. Kang mangkono iso dadi srana nggonku ah. Ngapokke Bathara Guru lan nemokke wong tuane bocah iki. Monggo Den Ndara Wisanggeni. Thank you.
persis karo sing tuwa persis. Ning bocah iki kok rada ndangak. Nek sing tuwa kae luruh, nek sing tuwa kae iki tajem. Lah kok anak-anak malah beranyak kaya ngene iki? Iki sapa? Wah. Kowe takon karo aku. Iya, kowe sapa kok ning tengah geni kaya ngene? Aku ki sing nulungi kowe. Loh. Aku kok ditulungi ngopo? Mergo kowe tiba ana ning tengah geni kene. Nek kowe ora tak tulungi, kowe kobong. Oh, ngono? Heeh. Jenengmu sapa? Jenengku Semar. Kowe nyebut aku cukup kakek utawa simbah. Oh, simbah Semar utawa kakek Semar. Iya. Lah terus aku sapa? Wah, bocah iki kok wis pinter men. Lagi dewasa sawetara kok wis mletik pikire. Wah, pancen bocah cerdas. Rasa tak sekolahke. Wis pinter arep ngopo? Kowe jenenge Wisanggeni, ya Bambang Wisanggeni. Oh, aku Bambang Wisanggeni. Aku kok nang kene? Bela diomongi tiba kok. Kancamu saiki meng aku. Kakek. Piye? Aku takon karo kowe entuk. Entuk wae takon apa? Bapakku nendi, ibuku sapa? Wah, lah iki. Nek aku jujur saiki mesti mengko gayeng. Ning tak gawe gayeng bar goro-goro wae. Mengko ndak celak entekan lakon. Bapakku sapa, ibuku sapa, Kek? Bapakmu mengko tak jlentrehke, ibumu mengko tak kandhani. Ning kowe gelemo bali sik karo aku ya. Loh. Bali nendi? Bali menyang Karang Kadempel. Karang Kadempel kuwi apa? Kuwi dusun, desa. Wah. Omahku. Omah kuwi apa? Wah, jan. Omah ki sing tak nggo turu, tak nggo madhang, tak nggo nemoni tamu, papan dienggo ngiyup. Kuwi omah. Oh, omah. Karang Kadempel. Iya. Aku nang omahmu dhisik, Kek. Iya. Kowe tak anggap putuku. Iya, aku gelem ora apa-apa. Lah kowe duwe anak ora? Oh, duwe. Api-api. Rupane kaya celurut kabeh. Oh, iya, aku ditepungke ya kek karo anak-anakmu. Heh, engko tak tepungke ta, mending rasah nggawa duit. Anakku ki senengane sok ngapusi. Dadi ora usah nggawa apa-apa. Aku dasare ora duwe apa-apa, Kek. Iya. Lah terus, ayo nek kakek arep ngejak aku budal ning Karang Kadempel, aku manut karo kakek. Ayo tak dereke, Kek. Yo, mun nek wis tekan kono tak tuturi piye carane iso goleki karo bapak karo ibumu. Iya, Kek. Ngaturake panuwun yo, Kek. Yo, bareng karo aku. Iya. Oh,
Iya, pancen bener iki karang kadempel. Iki omahku, papan dunungku. Iya. Oh, lapek banget omahmu katoni joroyo-royo. Iki mau petengene pategalan pesawahan. Mongko banget gani ngupokoro kasan dadi nderbolo. Nganti kaya ngono wujudane lemu-lemu kabeh kek. Iya. Pancen kabeh para kawula padha rukun, padha tentrem, wekasan padha ruket karo kewajibane dewi-dewi. Nggone kula wentah marang pesawahan lan pategalan. Ngono kek? Iya. Olah, sing aku gumun kek, kowe kuwi kok duwe ngoningon telu lucu-lucu. Kuwi kewan apa wong? Oh, ndalok diplinteng. Kaya kewanen kaya genah wong. Wala, malah iso omong kek. Aja ngawur. Iki anak-anakku. Oh, anak-anakmu? Heeh. Sing cilik kuwi malah mbarep. Jenenge Gareng. Gareng sing nang nggon wit wer-wer kae. Kae Gareng Pung. Iki Gareng wong. Gawa ateko ora to? Arto kok ngopo? Alte kone lambine kok omongane bocah kok linggleleng ra jamak-jamak. Lah sing dhuwur kuwi jenenge Petruk, kuwi ya anakku sing nomor loro. Lah kae sing mripate gedene ra jamak-jamak. Kaya ndok ceplokan tememplek ning rai. Sopo e, Pak? Menengo sik. Ora usah sanduk lawung. Iki tak urusane dhisik. Iki anakku nomor telu jenengane Bagong. Oh, Bagong. Wah, jan anakmu telu apik-apik kabeh. Kuwi nek dilebokke ning kebun binatang payu lho, Kek. Wah, pancen kemeclak suarane ya, Tru. Heeh. Ben ra popo. Lah saiki aku tak nagih karo kakek. Nalika semono kakek paring dawuh, aku mbok jake ning omahmu mengko aku bakal mbok babari sapa bapakku, sapa ibuku. Mula saiki kowe tak tagih. Ngerti apa ora wong tuaku? Kosek, aja kesusu. Kowe tak kandhani ya. Bisa geni. Nek sak tenane aku pancen wis kandha sing ora nyata karo kowe. Tegese aku kuwi janjane ora ngerti sapa bapakmu, sapa ibumu. Lho, nek ngono kowe wong tuwa sing seneng goro. Ora perkara wong tuwa sing seneng goro. Aku ora ngerti ning aku saguh menehi dalan kowe ketemu karo wong tuamu. Saguh menehi dalan karo aku? Iya. Dalane piye, Kek? Titah kaya kowe karo aku iki ana sing nitahke, ya kuwi dewa. Dewa? Iya. Dewa kuwi apa? Dewa iki gedhe tur dawa. Bagong tak patak watu raimu modar kowe. Menengo dhisik. Dewa kuwi jejere sak nduring menungso. Nanging isih dadi kawulaning sing gawe jagat. Kuwi dewa. Kena lara, luputing pati, tangane beda karo menungso. Yen dewa kuwi pelempar tangga jiwa jambu dipa nirmala. Papane ning awang-awang kono. Yen ana wangunan ingkang gumantung tanpa candelan, mongko katon endah kuwi jenenge Kayiwangan. Kayiwangan. Iya. Papaning para dewa. Heeh. Lah terus, lah nek kowe arep takon bapakmu karo ibumu, kowe munggah ning kayangan takono marang para dewa. Dewane tak takoni, iya. Lah mengko nek dewane ya ora ngerti bapakku karo ibuku piye coba kek. Kowe wajib ngamuk. Ngamuke piye? Ngamuke nglekar ning amben terus kemulan. Kuwi ngamuk. Wah, Semar wis pandledek, mulai dredek kuwi ora. Ngamuk kuwi kowe nesu. Aku nesu, heeh. Nek dewane ora ngerti, kowe nesu terus dewane mbok jotosi. Jotosi kuwi apa? Jotosi kuwi tela diparut. Jerone dikeki gula terus keki lombok riwit 40. Kuwi jenenge jotosi. Jotosi kuwi tangane digegem ditabokke ning raine dewa. Lah mengko nek dewa kelaran ya wis ben. Dewane takoni bapakmu karo ibumu kok ora ngerti kuwi.
dewa sing ora wajib diajeni. Dewa sing pancen wis pinger tu mintake. Ngono ya, Kek. Heeh. Ya, aku manut karo Kakek Semar. Gelar-gelaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yen ngono aku njaluk pamit piye carane iso tekan kayangan. Kowe iki wong digdaya, kowe wong ampuh dasare diparingi karo sing momong kowe. Mabur munggah ning kayangan, ning aku wanti-wanti karo kowe. Aja pisan-pisan kowe ngucap sing ngojo-ojoki Kakek Semar. Jeneng Semar aja mbok sebut, nek kowe nyebut kakek wae kena. Ning Semare aja mbok sebut. Ngono kek. Ya. Ya wis, yen manjaran aku manut karo Kakek Semar. Tak unggahane kayangan cirine dewa, sirahe nganggo kethu. Nganggo serban. Pokoke anggere ditakoni nganggo Bathara kuwi dewa. Bathara kuwi dewa. Iya. Ya, aku njaluk pangestu kaya tak mangkat ning kayangan. Engko aku ngetutke saka kadawan. Wis anggene. Lang-lang ing triya mangku, mangku kum. Kowe nek tak kandhani saiki ndak saya do gembelo sirahmu. Nggih, Pak. Kemaringipun. Ayo do ngetutke nom-noman kae. Ning adoh diceraki, cerak didoi. Lakumu aja nganti kepethuk para dewa. Yen perlu sesingidan. Laku sing delik. Oh nggih, wis tak kandhawa ya, Truk ya. Yo, yo Gong, yo, yo. Manut bapak wae. Kowe do nang mburiku aja nganti ana sing ngungkul disiki karo lakuku. Nggih, Pak, wis tak kandhawa. Goncang kancing langit kelap-lap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak maye katon das baliwur. Iki sopo? Takon marang aku kita luwi disik sopo ngaku. Aku Bambang Wisanggeni. Kita Bambang Wisanggeni yo. Kowe kok nganggo serban nganggo kedu kok iki dewa apa piye? Iya, ulun dewa. Yen ngono jenengmu nganggo Bathara. Iya, ulun Bathara Indra. Oh, Bathara Indra. Iya. Kena ngapa wis anggene teko sugal ucap kita. Bathara Indra, jare nek dewa kuwi ngerti marang kanan apa wae, ngerti marang lelakon apa wae, mulo aku sowan ning kayangan iki mung bakal takon marang para dewa. Aku kowe bingung linaraki ana ing Janaloka, ana ing jagat. Ning aku durung ngerti wong tuaku, ya bapakku, ya ibuku. Mula aku takon marang para dewa supaya meneh ngerti bapakku sapa ibuku sapa. Lho. Yen kita takon bapa lan ibumu ulun mboya ngerti. Kowe iki jare Endra kok ulun iki piye? Ulun ki aku nek carane titah. Wah, ora ngono to dadi aku didongke men aja nganti kleru. Iya. Ulun mboya ngerti. Kowe ora ngerti? Ulun mboya ngerti. Kosek to. Jare dewa. Iya pancen ulun dewa. Ning dewa kowe dewa bodoh lo ngalungo ditakoni wong tuane wis anggeni kok ora ngerti apa njaluk tak ajar. Lho, apa kita wani marang para dewa? Jarene kan anu, jarene jarene kakek nek nganti dewa do ngandhakake wong tuaku do ora bisa dewa-dewa kudu tak
Jotosi lho yen pancen wani ora jajaran wah ajar dening sang geni kowe wah mati dening ayo sampeta kowe arep wani karo sang geni derajat apa mutar kowe. Apa bocah nom-noman ngamuk ning gayangan? Takon karo aku wis anggene, kowe kok seragame padha karo Setak Jotosi? Kowe ya dewa. Ya ulun dewa. Sapa? Bathara Sambu. Bathara Sambu? Iya. Bathara Sambu aku takon. Wangsulana ya, nek ora wangsulane tak Jotosi. Lho. Wang pitakonmu apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, bapakmu aku ora ngerti, ibumu ulun mbuh ya ngerti. Wah, tunggalane dewa goblok iki. Dewa gede dhuwur jenggoten. Iya. Sapa? Dewaning Pepati. Yama Dipati. Yama Dipati. Iya. Dewa ta kowe? Dewa. Resmi ta? Iya, resmi ta. Dewa kok ora resmi piye? Takon aku. Takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho lho. Ulun mboyang ngerti piye? Ulun mboyang ngerti. Wah, padha wae bodho kowe. Waduh, aduh apa? Takoni wong tuaku ra kepiye kok amuk kabeh. Sopo iki? Iki ya dewa to. Dewa serakah kowe ya. Kancane tangane ming loro kok kowe papat dhewe kuwi. Arto go nguntek lemper ya to. Oh, milahing. Ana titah jejaka mungganing kayiwangan kita sapa? Aku wis anggeni, kowe sapa? Ulun Bathara Guru. Tetuwangganing para dewa, tetunggulipun para Jawata. Oh, kowe pimpinane dewa. Iya. Kita munggah oneng kayangan ngerusak kayangan apa wigati ne Wisanggeni. Bathara Guru gandeng kabeh kawulamu para dewa padha mlayu kabeh mungsuh aku. Ayo saiki aku tak takon karo kowe, mumpung kowe dadi tetuwanganing para dewa, kowe dadi pengarping para Jawata, kudune ngerti sarta iso meneh wangsulan pitakonku. Pitakonmu apa? Wong tuaku sapa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, ulun mboyo ngerti yen kita takon perkara kuwi, ulun mboyo ngerti. Lho, jare kowe pengareping dewa kok padha karo liyane, kowe ya bodho lunga-lunga kaya kebo. Kowe bloko karo aku apa ora? Bapakku sapa, ibuku sapa? Ulun mboyo ngerti. Wae lah, jare tak jotosi kaya kancamu apa piye? Guntur geni guntur angin wis anggene sirnakno. Kowe
sapa kowe? Akon sapa iki mau? Guntur geni, guntur angin. Ora tumomo ning awakku tak kandhani. Lah mbok kowe nganggo pusaka kadewatan tok biyoke ning aku kabeh. Nek nganti tatu kulite wis anggeni aku meguru karo kowe. Ayo, karo ngopo? Ngaku apa ora? Gelem ngandhani bapakku apa ibuku apa ora? Ulun mboyo ngerti. Ah, ora ngerti tak ajar kaya kancil. Waduh, maaf ya. Loyo nggon niku paya menyang endi dununge adimu lanang panengah Pandhawa kuwi Yai Janaka. Ewadene lah kok durung ana trontong-trontong sulak ing pepadhan. Kresna kakangku, werku dara piye? Mapan ning tengahing alas dhuwur gunung Pendhita Tapa. Kuwi papane Janaka kene Cumandhak. Luwe-luwe yen ana negara sing duwe putri ayu kuwi Janaka ya Cumandhak. Yen ana negara ketekan mungsuh Janaka mesti mapan ana ing kono. Banjur bakal pirang dina menipun Kakang Lan Siadi ngupaya marang kadangu panengah. Wah, aja diitung dinane. Larut pesakeng godo sang koro kolo yen amodoso sang sri kukulun lu ngaturaken sembah pangabekti kula punju iya kresna ulun nampa rada wuruku guru rawuh ora bareng karo nrada mengijin aku ngaturake sembah iya werku dara ulun nampa pengestu lu tampan ana yo tak gegem dadake jimat wonten menapa pukulun dene rawuh wonten ing mriki teko mlajar-mlajar kados mekaten Kresna ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng ulun dibujung-bujung sawijining nom-noman ingkang ngerusak kayangan malah nedya ngruwat marang panjenengan ulun arane Wisanggeni Kresna ulun bantunen wel adalah lare pundi? Ulun mboyo ngerti. Kula terus seminggah, kula terus seminggah. Mangke kula badhe ngelekaken dhateng lare menika Bu Kulun. Apa iki? Ana wong kok kulite ireng tunteng kaya ngono. Werkudara, piye? Iki bocahe lagak lagu lakiane kok rada semungah sesongaran. Wah, pikira gak jangkae. Iki sapa ngaku wae jenengmu sapa? Takon karo aku Ratundarawati Prabu Kresna. Kowe sapa? Aku wis anggeni. Kowe Kresna? Iya. Sing mburi sapa? Wah, Werkudara. Werkudara? Iya. Kowe sapa jenengmu le? Le dengkulmu kuwi. Werkudara aja ngono to ndak bocahe nesu. Nesu tak tandangane. Aku wis anggeni. Kowe ngerti beburanku apa ora? Lho, ora ana kidangan jangan liwat papan kene. Beburanku dudu wujuding satu kewan nanging menungsa utawa dewa. Ya kuwi Bathara Guru. Tak takoni wong tuwa aku kok ora ngerti, tak oyak arep tak ruwat. Ora pantes dadi dewaning para dewa tetungguling para Jawata. Ing ngatasé takoni wong tuwa aku kok ora ngerti. Apa kuwi ana tetuwangganing dewa, tetungguling dewa kok bodho ora ngerti wong tuwa aku? Ora ana gunane dadi dewa ning kayiwangan. Aja waton ngawu gawar ngawur nggonmu wus. Bathara Guru sembahing para titah ora peduli aku.
sembahning sapa-sapa aku ora peduli. Nek kowe arep ngewangi Bathara Guru, ayo arep jajal karo Sanggeni opo piye? Wani opo piye? Para Udara mikira idake mudhar cah. Wah, nantang karo wong tuwa. Mikira. Kowe ngopo kowe sing gedhe ngopo kowe? Apa dikira aku wedi wae karo kowe? Iya opo piye? Arep aku gedhe dhuwur nek aku ora wedi karo kowe. Jajal opo piye? Wah, Kresna. Kusik to sabar, sabar. Wah, ora kuat atiku. Wah, dikilani karo bayi wingi sore. Kowe nantang aku opo piye? Lho nek pancen kowe wani tak tantang sisan. Apa kira-kira kowe kuat namani Joto Cakra? Ayo tibano. Tibano ora kadi loncat. Oh, mati dening aku. Den sabar, Ndara. Sabar, Den. Ampun, Den. Lho kok Semar? Enggak. Lah kok mengeng karo aku arep mateni bocah kuwi? Sampean mengke nek mateni gelo. Mongko wis kebacut mati, terus sampean li gelo keri. Pripun? Lho, ora duwe rasa gelo ing atase bocah wingi sore kok celandakan ucape ora ngerti tata krama. Ngias karo Nata Ndarawati ngece karo kadangku Jodipati. Mangiriin to, mang sabarke, ampun nesuriun. Mestine wae Nata Ndarawati nesu. Nata Ndarawati duka mergo ana bocah sing malang kadhak sakarepe dhewe. Nggih. Mang tonton sik to. Mang tonton sik. Coreke niku lho pasuryane lare niku sampeyan kudune ora pangling. Mboten. Nek pancen sing tuwa rada ndingkluk ning niki rada ndangak. Ambuh. Biyen kok menawa nganggo nglenggek-nglenggek dadi bocah ndangak. Kosek to sapa aku ora ngerti. Sampeyan iku pancen napa kudu kula kandhani? Lho, nek pancen aku ora ngerti kandhanono Semar. Niki niku mergane kula ngetut kene niku mergo niki niku. Lho. Apa iya? Weh, domongi kok. Semar. Aku dikandhani. Niki kula tutke mergo niki niku. Upengku neng dhuwur. Ora gitu. Wah, mencolot. Apa iya? Nggih. Wah, Kresna kakangku para sawangan. Apa iya? Waduh, anakku ngger, cah bagus lah kok dadi kaya ngono kahananmu ngger. Iki sapa kek? Apa iki bapakku? Aku mah duwe bapak ireng kaya ngono. Lho, ra tenan to. Ra ora kepenak to omongane. Sanes niku Kang Pakde. Pakde kuwi sapa? Pakde niku Kang Roko utawa kakangne bapak. Lah, yen ngono Pakde iki ngerti bapakku. Ampun takon niku, nek takon niku guru mengke mboten kapok. Lah terus tetep tuduh takon Bathara Guru dioyak wonge. Sing dhuwur kae sapa sing arep ngidak aku? Nika nggih Pakde. Wah, bejo durung tak gajul rai mule. Nek wis tak gajul modar kelangan anak aku. Kae suarane ra penak kek. Tak jajari tak jake gelut to. Ampun, wah lah bocah kok cengkiling kaya ngeten iki. Lah terus aku kudu piye? Bathara Guru dioyak terus kudu nganti ngaku, nganti ketemu kalih sing bapak sampean ibu sampean. Ngono kek. Nggih. Kudu ketemu, iya. Lah kok dadi kaya ngono Semar? Nek dijlentrehke dawa ceritane. Ning pancen kula duwe niat men Bathara Guru niku kapok karo kahanane bocah. Putrane Ndara Janaka kalih Dewi Dresanala niki. Lah ora nyana Werkudara Janaka le lunga ki bena katrem ana ing swarga dahana. Wah. Wis rasah mikir sing gerak bocah kae ditutke. Ayo Werkudara. Thank you.
Raden Raden Arjuna kula wonten dawuh penemban sawetawis anggenipun mapan wonten ing pertapan Cakrawala kula ingkang bapa pun Kumbara Resi namung badhe nanjihaken jerjengan dika menika satriya kewajibaning satriya menika kedah rumeksa dhateng praja ing Ngamarta menapa paduka mboten kepengin kundur wonten ing praja tepi dhateng kewajibaning kasatriyan penemban kula sampun mboten gadahi kekiatan malih kula Janaka gesang wonten ing Madyapada menawi pisah kaliyan bojo kalangan anak kula kula mandhap wonten ing Janaloka pamrih namung padha sampurnaning pati aduh Raden teka mekaten kelampaning kedah jengandika sandhang kula nyuwun paduka penemban sageta anggudari dhateng manah kula sageta pajar malih telenging manahipun ingkang abdipun Janaka Raden lenggah wingking mriki wonten dayoh ingkang badhe damel pajar manahipun Raden Janaka Raden Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang ing risang mawe gandrung nuwun sewu pukulun mboten pangling jengan dika pukulun sang hiwang jagat Girinata teka rawuh wonten ing percerabaan kula wonten ing wujuding pertapan inggih menika namipun pertapan Cakrawala wonten menapa pukulun Kakang Resi kula sampun ndodo saking kalepatan mboten ana bilih hukum ingkang kedah dinampan dhateng pun panik moyo teka nandhang wirang kados mekaten ingkang kula lampahi Kakang Resi panjenengan sampun sesinglon wujuding brahmana kula sampun tobat kula sampun ngakeni kalepatan Kakang Narada Kakang Kanika putra sampun matur wongsal wangsul menapa kemawon menika ana itu mantu bidhaipun mboten sae menika badhe pikantuk piwales saking Gusti Ngakarya jagat inggih Kakang inggih lha panjenengan kula emotaken sajaipun sampun namberung datanpa petung gugu dhateng aturipun Pandya Betari Durga ing sejatosipun namung badhe bebutek banyu bening kawontenan kayiwangan Harata bayi ora luput dadi korban Janaka wayah panjenengan dadi korban Dresanala dadi korban Mingsaka pokal gawinipun Adi Pramesti Bathara Guru Arjuna aku nyuwun pangapura pukulun mboten dados menapa pukulun Kakang Rada menapa malih ngebadhe kula tampi awit kelepatan kula menika lenggah wingking rumiyin pegare rumiyin mangke badhe wonten ingkang paring pangadilan di Adi Pramesti Surawanata Jayabrata krubuten legane ngaiku ora bakal tak tinggal loncat. Areng apa kowe, Don? Iki sapa iki kok nganggo seragame padha karo dewa sing tak ajar? Berkencang Waruda yang pak pong Bu bolong kali cedhes napa sing gawe? Wis anggene sabar ya, Ger. Wis anggene aja nganti muntap, aja nganti mubal babal kanepson kita. Ning sabaro sedhela. Sabaro ya, Ger, sabaro. Ora suwe meneh kita bakal ngerti sapa jatine wong atuh kita, Ger, wis anggene.
Bungulun sembah bakti kula kunjuk, Bungulun. Iya, iya. Narada Luntompo. Bungulun sembah bakti kula kunjuk. Iya, iya. Janaka Luntompo. Bungulun sembah bakti kula kunjuk. Manikmaya. Kula wonten dhawuh. Munggah kayangan bareng lawan ulun. Ulun bakal nimbang neraju lawan kaleputan kita. Yen abot keleputan kita, kita bakal nampa paukuman awit pakarti kita ning Suralaya. Bungulun kula nyuwun pangapunten, mengko gampang nggih. Diatur adib rembuk ana ing kayiwangan ping wegati kita munggah bareng lawan ulun monggo Bungulun kula dherekaken Bungulun. Kowe mau jenengmu sapa? Ulun Narada. Ayo Narada ke Bathara Guru lunga iki. Kepiye kae bapakku ora ketemu, ibuku ora ketemu. Ah, sabar to. Janaka. Kula wonten dawuh. Gila, turasmu nggih. Saka kandhutaning bojomu Dresanala wis kaya ngene iki wujute. Menapa inggih, Bungulun? Ah, iya. Anakku nggih, anakku cah bagus. Iki sapa, Kang? Ah, jare goleki bapak. Loh. Apa iki bapakku? Ha, nggih, niku Kang Rama. Aduh. Bapakku bagus ya, Kek. Eh, isih bagus kula. Wong kowe kaya bulus ngono kok. Bagus. Wah, lah bareng wis ketemu bapakne sewiyah-wiyah karo aku. Eh, ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Takoni, takon. Anakku nggih, anakku wong bagus. Wisang geni aku bapakmu. Iya, bapak wisang wisang geni ngatur ke bekti ya bapak. Iya, iya tak tompo. Ibumu nyang dinggel. Ah, mbakne ya neng Tunggul Maloyo diboyong karo Dewasrani. Samar pamoring sukmo sinukmaya winah ya wing asepi. Waduh, waduh. Kok sajak le larang men to, Dresanala? Kowe wis tak boyong ning taman negara ing Tunggul Maloyo. Mongko wis sawetara dina mapan ana ing kene, saben tak caketi kowe melengos, saben tak cedhaki kowe ngado. Coba to. Ora ketam mung sithik. Sawangen Dewasrani. Ora ketam mung sedhela, sawangen Dewasrani. Mengko yen wis kowe nyawang karo aku, kowe lagi ngerti kaya ngapa to baguse Dewasrani upama ditanding karo bojomu Janaka kuwi. Ya irip-iripan nanging isih menang aku tinimbang bojomu. Yen diukur saka derajat pangkat kowe dadi bojone Janaka kuwi mung dadi bojone satriya. Pengen dadi garwane Dewasrani, kowe bakal dadi prameswari. Ya ra. Manuta, manuta to. Aja gawe sengkel atiku lho. Aja gawe kodeng pikirku. Nek nganti aku mengkono suwe ora kuat ngampah hardaning kanepson, kowe tak candhak. Tak rudo paripeksa sepira kekuatane wong wadon. Ora coba saiki pikiren, pikiren. Kowe dadi garwaku kemul brana picis. Kowe ndaluk apa-apa keturutan. Kowe dadi wong sugih mlegedhu brewu. Kowe njajari lenggahe ngratu ing kondang kalau kengrat. Dresanala. Urip ora tak nggo ngawula karo kadonyan.
urip ora blereng karo wujuding derajat pangkat kaya aja biji wanita siji lan siji nembok padhake dewa srani dresana lanadyan mung entuk derajating satriya nanging kabagyan ku tumpuk undhung nadyan aku dadi bojomu nanging entuk saben dina gegasah pikir ora umur telung kedheping paningal aku mesti wis bakal tekaning pati ora manut kaya ngono ora bakal manut oh kloso tangan dening aku becok sirahku tamengi dada ora tak tamengi gigir. Ayo sirnakno dhisik Janaka pecah dadamu kowe. Are ngopo kowe? Badhe mbelani Dewa Srani, wong kelakuane elek kok tok belani kowe iki wong tuwa piye? Batobat. Ayo, pikiren. Nek kowe mbelani Dewa Srani Semar dadi jagone Ndara Janaka. Kabruke wong piye? Kabruke wong piye? Batobat boten, Kyai boten nek ora bali. Bali ayo. Bolo baju barat jim setan priprayangan sing seneng gagu gawe menungso jak bali bali inggih sing picak dituntun sing limpa digendong sing budhek dijawil ganggu gawe dulurku jambu kene mung suwe Semar nyuwun pamit Kyai nyuwun pamit. Sabendingane ya mesti jagongan karo Dewa Srani. Ora apa. Nyatane mau ya pas jagongan. Mboten kok disenggol apane kowe. Mboten disenggol napa-napa. Tenane. Dicekel pundakmu. Wisui nganggo banyu pitung sendang nek nganti disenggol Dewa Srani najis mboten pangeran kula tasih suci suci dalam debu menika sinten ya kuwi kuwi Wisanggeni. Wisanggeni apa? Hasil karyane awake dhewe. Tobat, tobat anakku, Ger. Iki sapa, Pak? Iki ibumu. Tobat, tobat. Iki ibuku to? Iya. Loh,
aku isih enom. Wah, bapak iki ngawur. Ya ora apa-apa to le wong padha-padha tresnane kok. Lah kok bantu, Pak? Lah kok dadi ngawur? Ibu isih sak barakanku ngene kok. Tambahe, Pak. Lho, cah edan iku karepe dhewe. Aja, Pak, aku mung guyon. Sing ngajari sapa? Sing ngajari Kakek Semar. Weh. Ngawur. Tahu ngajari elek kok sak penake dhewe. Kakang Semar. Kula. Kakang Mas Jodipati. Diaturi tindak mrene. Pripun to? Wadyabala. Setran Gondol mayit tunggul malo isih akeh kajenge diresiki. Sampeyan mang lumpuk kula warga mriki Gondoro. Iya. Madangi jagat tumunguk-mungu paneng sak pucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung-gunung Wimbuan nom-noman mongko prigel pinter tur dasare kendel yo. Negara iki ora selawasi ana tanganing para pinisepuh nanging kala mangsane besok dadi kewajibaning para nom-noman gone minangka dadi cagak tua ing negara Kresna Hakaguya wong kang sangga kuwi Dimas muga-muga kabeh para nom-noman negara Kamarta bisa nulat marang pangarti ning siwi sanggeni yo nadyan srogal-srogol sajake ora ngerti tata krama unggah-ungguh nanging pangartine ora nalisir saka anggere-anggering bener lan kautaman. Ah, kula nderek nekseni muga-mugi dados tetungguling para nem-neman tetungguling para satriya anggenipun tansah minangka dados sagat tuwa ing praja ing Amarta. Kakang Semar yo purnaning gati sura sudirajane kang rat sok brasta taping lah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih nah wonten lepate kula sak rombongan nyuwun pangapunten ndara. Iya Kakang Semar. Oh,
Enggak kowe dhewe seneng. Dapurmu rame, bojomu bisu we. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak mertu njaluk. Ya sing ati-ati, Bagong. Pethoke aja kuwatir, Mir. Apa Pak? Kok netrane Bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh giri lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngiman karo adikmu nolo gareng. Sule. Sing eling, eling pamawa, iku putaya, eling bener kandha
matur sembah nuwun, Nak. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki? Ndang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak. Jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh, Nak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng penjane bapa. Ing ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Iya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi. PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Iya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya, Nak. Iya. Iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku. Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau bengi disambung penyane Raka Masmul Mulyono. Iya. Terus iki bengi iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Kondang. Iya, matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah neng kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jeneng iki dadi karyawan. Ya panjenengane Bapak Kundang ya wis dawuh kaya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Nak. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Ya, urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur. Ya, ya wis konsekuensi ra apa-apa. Ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, Nak. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan. Oh. Heeh. Monggo tanpa hitungan, Nak. Iya. Ngono nek disuwuni pirsa pintanu nyewa pinten Pak sak karemu sak anane dhuwit mesti ngono kuwi, Nak. Oh iya dadi kepenak. Iya. Mula panjenengane iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang, pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya mula karyawane dirawuhke mrene rombes kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel. Iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta penjare Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawan iki bengep ndelok wayang iki, Nak. Iya. Nek ya pancen, lho, ora kok perkara nontone bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya, merga wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya. Sing iso disupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan. Ya. Gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane crita jroning wayang ki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala ki mesti bakale sirna, becik ki mesti bakale dadi apik. Iya ya, Mak. Iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang, Nak. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh.
daharane ya diborong saka menjenane Abai Kirun. Ya. Wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan kok. Ya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Tenan kok wis luar biasa. Mula panjenengane Pak Kondang aku tansah nyuwun sehat nireng sambikala mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye? DKI ana iki nek ana wayang sarang-arang banget ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso wae gelar pergelaran wayang. Pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Iya. Mula harus panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan. Pekasan iso dadi sarana pangupa buganing para karyawan-karyawan pabrik ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang. Iya. Nek dijaluki lakon panakawani asline wis bunek asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke panakawan bangun pabrik modiar. Seturut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon. Iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar bangun pom bensin kae. Tekan sulene do njaluk lakon awur-awuran. Iki sih ana kok. Sesuk nek jojo ya ana Semar bangun SKE. Lho. Apa kuwi papan go dolanan anak-anak kuwi lho, Nak? Iya, ya tok tampani. Lho, aja nganti kurang lakon, piye carane? Iya, dikarang ora masalah. Heeh. Waton isine kuwi ala karo becik, wis ngono wae. Iya. Mengiki ya ngono. Tak kira Pak Kondangi seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa. Dadi ning nggon buku kuwi ana kok Pono kawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Sinonugroho, Kulo Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawolan gending todo moto. Kulo suwun tertanda Adiono Ketua Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya, Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Lho iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Ngker. Iya, ora usah kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gotrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun Yuwun Gending Blitar ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak kagem Bu Cangik sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020 Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Ning daleme Pak Yuswanto ning Madiun. Oh iya. Ning catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme Pak Yuswanto. Oh ngono ya, Mak. Ya mulai iki dibenerke ning Madiun. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki winatesno. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Heeh, saya nek sowan ning etan-etanan ngene iki nek njaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Iya. Mula ya alon-alon. Heeh. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dilalah menika mboten rawuh mergi sampun tampi ayan piyambak.
titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking nyono bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kundang, mugi sehat lan rejeki Banyu Mili, amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben rapopo no. Oh iya, iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ing nyekar Mbak Elisa lan lagu tembang Kembang Rawi ing nyekar Mbak Agnes. Matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon. Dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika. Mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur, amin. Kokean iki no. Nanti tuh mumpuk okeh banget ini ki. Yo, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Yo, diwiwiti sik. Ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Yo. Ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Yo. Iso ora? Ora iso. Yo. Ganti Mbak Ayu. Yo, Blitar. Engko ana anu kok yo. Yo. Pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin kita ayo urung apa lagu Blitar? Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Nangge catetan mboten. Ora apa-apa nganggo catetan ora masalah. Ya. Sesuk nae, sesuk kene kita nae papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Jo kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara Andika Multimedia nggon aku dhewe Dalang Sino Channel. Iya. Karo channel Kliyang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya. Mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca kita ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kundang diparingi waktu sing sak oke-oke. Ya, monggo. Bye.
mau. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo ya arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai sobo ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di apa di Paido. Lho. Di anu diudi no? Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Ya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng menyanipun Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki mugi-mugi sak mangke nambah onorjo nambahi sae tumrap kabupaten Ngawi no. Iya, pancen sing disuwun ngono. Heeh. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal di leksanane tanggal 11 sampai tanggal 12 no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawa lan gending tondo moto. Oh iya. Suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene no. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nuwun duwe cacat ning nyatane isih jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Ora dubeng-ubengke. Mesake ora. Nah, monggo. Ya dicaosi mik. Ya, wah. Didepke mrono. Heeh. Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan. Ya. Nggih, tandha mata. Napa? Tondo moto. Matane sapa? Nah, matane sinten? Nggih. Wong nuwun sewu cacat netra kok lagune Tondo Moto. Lho. Lah, menapa nek paring Tondo Moto niku khusus kangge wong sing awas tok? Sing boten awas nggih pareng maringi Tondo Moto nggih. Lho, lajeng no. Nggih. Salam sampeyan pidalem wonten mriki kemawon. Nggih, wingking peken niki. Oh, nggih. Monggo Mas Suyono badhe ngaturaken bawa lajeng dawuhipun gending tandha mata. Nggih, sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel. Monggo. Nggih. Mengke lepat pangapunten Mas Seno wong kula niki mboten seniman. Mboten napa-napa. Nggih. Malah remen kula sampean dudu seniman ning gelem ngopeni sinom grandel. Nah, syukur bagi dijak pisan. Dijak teng pundi? Lho. Nek tanggapan maksudnya. Oh, nggih. Gampil manjang kabeh. Mbah Kung sugeng rawuh. Nggih. Ugi Mas Oni ngalah berkah pangestu. Nggih, Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mugi kemawon saderengipun kula bawon nderek donga mugi-mugi pecanipun Bapak Kondang Sutrisno tansah manggih kabagas warasan. Amin. Winanto bagyo mulya ugi pinaringan umur ingkang barokah dawa rejekine. Amin. Nggih. Ya, nek dawa umure tok kleru, nggih ta. Nggih. Mangga. Tak rewangi. Lara lapa. Gusti adil tenan kok nak. Iya. Adil piye ora iso ndelok kok adil. Ya wis sak karepmu. Lho,
nek mboten diselingi guyon mengki ndak stroke. Lah nggih, mulane adile Gusti niku nuwun sewu. Ana lho sing piyayi mripate awas ning suarane ora apik kaya sampean. Lah, ning sampean nuwun sewu. Nggih. Nuwun sewu lho. Cacat neta ning suarane sae niku ra adile sing kuwasa ta kaya ngoten niku. Emoh nek nuwun sewu tok. Lah pripun? Lho. Mang pikir dhewe. Nggih, terus ke Mas. Gojek Mas, gojek. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Jebol tresnamu mung lamis nano namane iku yang gecul lho. Lah kula nurut dalange lah darange jare nano ngoten nggih kula manut to. Lah kula ora ngerti cakepane kok nek ngerti cakepane kula teruske wong cakepane kula mboten apal. Oh ngoten. Nggih. Nora nyiro babar bisa yen sliramu citra janji mbok yang roh mangsan nono dek naliko tak tres nani kok rumah saku kok padha meneng ini iki ngematke swara sampean iku lho. Lah jemula dalange menak iso nyambi udut lho kok sampean weruh lho sinten sing ngomong kula roh. Lah saku iso ngarani kula nyambi udut. Lah mambu. Oh nggih. Iya, ya ora apa-apa. Mula ngematke tenan kula niku dalam hati bertanya-tanya elok. Piyai nuwun sewu, tunane netra kok suarane iso apik kaya ngono. Iya. Mangga. Niki sem kabeh do meneng niku do ngrasake tenan, ngrasake suara sampeyan tenan. Ora ketang pedot dalan ya biyen. Wong sampeyan niku ya ora sang ngarani sepi, wong sampeyan niku sepi rame ya padha wae. Loh, beda. Kok beda? Saniki kula gadah sangkriman saidik. Napa? Sapa iso mbatang? Nggih. Mengke kula tak medhun digendong. Loh. Piye, Mang? Wong wuta kuwi ngantuke piye? Wis apik iki, iki jero iki. Wis dang. Wong wuta niku ngantuke piye? Nggih. Nek sampean nek ngantuk ning mripat nuwun sewu ning netra pereh. Nggih to? Nggih. Kaya mbak-mbak ini ki nek ngantuk mesti nek mripat mesti dingin-dingin. Nggih. Mergo pereh. Mergo pedes. Nggih. Nek wong wuta lim ngantuk piye? Piye pripun, Mas? Malah kula ora ngerti jawabane niku. Lho. Lah nek kula jenenge kula batangan yo ora tak duduhno sik. Mulai edan iki. Lho. Sampeyan kok marahi ibu. Jenengan ngelokke kula edan. Mboten, mboten. Sik to kula tanglet. Nek jenengan ngelokke kula edan berarti sing edan mboten kula tok. Lah sinten? Nah, termasuk dalange yo termasuk edan. Lah kok kula edan? Lah ngerti dhewe wong ngerti nek omong dhewe sauri dhewe jajal wong piye wi. Wes, nek ngono kuwi wong piye, Jal? Ya wong edan iki ya. Nggih bener. Lah. Iya. Mangane niku kan Pak sinten Pak Kondang Sutrisno bijaksana. Bijaksanane pripun? Ya ngerti wong edan diklumpukne kon seneng terus disangoni. Oh, nggih. Lah, yoga-yoga niki kan gambli wong edan. Nggih. Asane iki pertanyaane kok sampean gelem pintas ning ngene wong edan? Lho. Lah, kula kan wis ngomong, kula kan mantane wong edan.
Mulai ngayal. Loh, iya. Iki ra weruh kowe ngayal. Loh, apa meneh nek weruh? Loh, malah saya ngentekne sinden. Eh. Gak, Ding, gak. Nggih. Lajeng ki, Mas. Nggih. Neno. Ora liwat. Antum selamat wang sinawang. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Lah lagune napa, Mas? Lah nggih. Napa? Tandha mata. Lho. Cih, monggo kanca-kanca derek tepang gladi wano. Nggih. Sopan bagi sok pen dijak ning Ngawi. Temu di? Ning Ngawi. Lah niki pun teng Ngawi. Lah niki nak nek ngene iki kan daerah kula syukur bagi nek tanggapan sanes kula dijak. Oh, nggih. Minjang. Ya. Ya, tandha mata. Mangga. Dibukani celuk mawon, Mas. Ngoten. Nggih. Senatian ora mengesro. Tondo moto sing tak tompo senang yang namung sepele ngademake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes sing banyu ngademake rasa ning atiku kae tondo moko mertandani atiku tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ing netra tak simpen ana kamarku dadi sulih mring sleh rambu tak simpen ono hatiku liya waktu bakal ketemu. Jatuh orang mengesro tondo moto sing tak tompo senat yang amung sepele ngeling ake kape lelah bete hoyo rembulan lumaku amadangi wansi dalu kaya tumete sing banyu ngademake rasane atiku kae tondo moto mertandani
ati putresno di poske pak nadian nate gawe gelo ning nyatane ning katone neto ae aduh nganti menggeh-menggeh angge alon-alon kaya. Lah sik rasane digoda kaya ngene. Nggih. Mangga. Sik sik tak leren ambekan sik, Mas. Lho, numpang kok nganggo leren bareng. Lah aku digoda karo pengrawit semono mbane musih wong siji. Mun wau kula wangsuli pertanyaane mun panggih napa dereng? Derenge. Lho dereng. Urung aku kula niku mikir ket wau ya ora kecekel-cekel. Mok wong butong nek ngantuk niku pripun ya ora kecekel. Jenengan katok. Pun nyerah kula. Nyerah? Nggih. Nek nyerah saniki kula mengke bakdo muduk diparingi napa kula takok. Lha mesti kula paringi pun. Jenengan nyuwun napa? Lho, mon nek kula nyuwun nek kula diparingi gelem. Nek kula nyuwun moh. Nggih mengke kula kei pun napa ampun ngapun kuwatir. Napa kula paringi patine wiyaga salah siji. Lah, nek niku merugikan. Kula moh. Lah pripun nyuwun napa? Lho. Nek kula nyuwun kan wau pun ngomong nek nyuwun mboten. Nggih. Nek diparingi kula. Iki kepeksa nuku awake dhewe no. Iya. Iki soalé iso nggo bahan wong buta iki nek ngantuk. Mamriki, nggo kula caosi. Lho. Nah. Niki sik nek mangriki niku jenenge kula mboten wuta, Mas. Lho. Lah nggih sampean berusaha wong nyambut gawe kok ming arep entuk dhuwit. Lah kula kan ora nyuwun dhuwit. Niki kula tuku pertanyaan sampean niku kula tuku. Aja tok terke. Ora titerke ya ora sida. Aku sengit karo wong wuta kok ngeyel ngene iki. Lho. Malah beneran te serike ora sida kok. Lho, mang mboten-mboten. Mriki kula arahke nggih. Nggih. Rada geser rating kanan sithik. Nah. Lho, ratinge rumahsane dikira mobil. Lah nggih, mbentuk sampeyan ya kaya tosang ngoten kok. Iya. Maju mriki, maju. Tosan. Niku jenenge miring, maju ben. Nah, maju lurus terus. Lah, niku lah nak bener ya jenenge gak wuto. Niku awak terus lurus. Jagani ngisore. Mun nek tiba dinengke wae. Ya toh. Oh, senengane lak garapi wong wuto. Lurus terus Mas, terus. Nah. Terus mingkari sithik niki wis kecek. Aku njur. Oh, lajem. Ya lurus terus. Hop. Lah rumangsa niki kok nek aku nabrak ya apa-apa. Geser. Nah, hop, saiki lurus. Wah, saiki lurus. Lajur iki digarap mentah iki kok. Iki ya kurang ajar iki. Iki menungso padake kewan tok sendal ngene. Bon, hop, madhep mriki suarane. Ah, kene ngerti ngapusi berarti loh. Iki. Aku mung ngapalne suwantene. Loh, mang tampani iki. Ah, ora asok aleman. Ora sida. Maju sithik malih, maju sithik. Hop. Ampun tekan sak niki. Tanganmu mang maju. Lah niki pun mundur. Niki nggo. Nah, pun wah oke. Pun wong buta nek mantuk piye? Dalem? Wong buta nek ngantuk piye? Wong buta nek ngantuk jenengan pirsani. Cogi pun slenten ngeten. Nah. Niki pun duwe, iki jelas ngantuk. Nih, bali 600 kene. Ora iso wis kadung kok enes. Sampeyan niku wis nuwun sewu ora weruh ngapusi. Lho. Kula wau kan tangklet, nggih to. Kula mengke nek bener medun diparingi napa nek kula ke nyuwun mboten purun. Lah nggih, lah kula wis nuku nganggo niku akeh lho. Lho. Nek bali-bali kene susu 20. Wis ora iso kok dalang nek mblubut. Mblubut kowe iki ora weruh mblubute ra jamak-jamak. Iya. Nek mblebote wong kuto wajar Pak akeh sing welas. Nggih pun mboten apa-apa. Berarti wong kuto niku nek ngantuk nek ngoweh. Lho, mboten slende merem. Nggih. Pun ngenten. Oh. Nah. Mengke nek pun mboten kedhep. Nah. Mulane nek melek karo merem padha ae. Oh, alah. Kapusan. Lah sih ta. Iki dosaku terbalaskan. Aku sok ngapusi wiyaga ya. Syukur. Ya, mangga. Teruske, Mas.
Pun riku mawon ta sama maju. Tekon ndi, Meng? Nenena nenena nenena. Kaya rembulan lumaku. Amatangi wanci dalu. Tak simpen ono atiku. Aku tak kali ketemu. Es. Nah, si, saat ini ngeten Mas Seno. Mungkin kau bayar mana? Boten, boten. Ya Allah. Kula nek kon ngongkon bayar boten nek diparingi kula boten nolak. Napa napa pun napa. Niki yo si Redang sampean yo seniman, wong yo sampean yo golek duit. Nggih to. Kula tak ngejoli setunggal lagu melih niki lek sampean nyangkone aku kek kubuk. Lho, niku senes kula lho. Niku kula ikhlas mboten samang tambahi kula ikhlas. Lho. Pun tandha mata niku wis apik banget kok niku. Niku wis nandani mripat sampean dhewe pun. Lho. Lah leh ku nandai nganggo apa? Pun mboten sah ditandani. Iya, wis. Matur sembah nuwun, Mas. Kula tak maringi niku napa lara asmara. Niki aturane. Niki nganu, Mas. Niki tasih wonten Pak Bupati. Oh, ngoten. Mbah Kung niku mboten kitang sekelimah kali kelimah paring pangandikan oh ngaten ji iya ngono dados mungkin ndak wektune ngandar-andar mboten ampun nggih pun nggih cekap ngaten kemawon ji cukup cukup matur nuwun pun kula sampean pun ngapusi kula barang pun cukup lah sampean salah gene ngapusi yoga kok nggih nggih bal-balan saniki ngaten Mas bal-balan kaos biru napa ugal-ugalan aja ditiru nggih betul niku santen toyaning klopo cekap semanten matur kawula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya matur sembah nuwun Mas Suyono nah saiki dituntun ya mikir balik ke iya wis alon-alon okeh ya mak sing penyandang koyo wah lah pirang-pirang yo Jawa kono yo ana pirang-pirang no ya suarane yo apik-apik yo kadang kala seneng nyusul awake dhewe pentas ya ana daerah kene iki yo ana daerah ngendi kuwi jeneng iki Nganjuk kono ya kemlinthi meneh kuwi no ya wah jenenge Anang ya saya ling glelingi ra jamak-jamak ya ya ora apa-apa ah matur sembah nuwun ya iki gandeng menjane Mbah Kung ya kepareng rawuh ngono ya mak iya mau diantu-antu rawuh karo bidanane Bapak Haji Kondang Sutrisno lan kabeh para karyawan-karyawan sing padha rawuh lan para masyarakat sing padha rawuh ya ora ketang seklimah kali klimah heeh panjenengane diaturi supaya paring pangandikan ya sehubungan dengan pirani Bapak Haji Kondang Sutrisno nggone bakal mbangun pabrik ana ing papan kene nok ya monggo Mbah Kung katuran tindak wonten ing panggung mangga Mbah Kung mangga disrepeke Mataram nok turuk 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 kalian Pak Kondang mboten napa-napa Pak monggo tuk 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 Sugeng dalu Pak Bupati. Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tepuk tangan ya, tepuk tangan. Niku kasih ngawi dan bar salam disambut salam, tepuk tangan. Oh, nggih, Pak. Karena ngawi niku ramah, ngoten, Pak. Alhamdulillah niki penontone piye? Ngadeg. Ya ngeten iki bupati dikongkoni rakyate manut ngeten iki ya. Kok yo ya, perintah karo Pak Bupati lho. Nah. Mbak Kondang ora usah ngadeg. Ora usah kula tok sing ngadeg. Nggih, monggo.
Alhamdulillah niki guyub rukun. Mbah Seno matur nuwun mengki tanggal 12 nggih. Oh nggih, Mbah. Nggih ngijoli jane ngijoli gandengan Gusti Allah niku nggih. Nggih, leres. Alhamdulillah. Mbah Kondang matur nuwun panjenengan. Pertama kita ada investasi investor baru. Mbah Kondang akan membangun pabrik. Napa Mbah Kondang? Nggih, mangke sing urusane kalian pawon, Pak, mangke. Urusane karo pawon. Nggih. Nggih, sing ubup-ubup lah niku nggih. Nggih. Tabung LPG. Ngeten nggih? Nggih, diantarane niku, Bapak. Diantaranya itu. Nah, ini terima kasih ada kepercayaan dari orang sing duduk ukeh. Nulah kira-kira ya. Itu untuk membangun pabrik. Mudah-mudahan sini sing generasi muda sing urung duwe gawean niki mengke ditampung tenggene pabrik niki. Insyaallah ya. Bapak. Insya tepuk Allah. Tangan. Nah. Alhamdulillah ini. Jadi ini menjadi luar biasa. Dulu kita tidak membayangkan ada napa jenenge tol. Nah, tol ini ternyata menjadi daya tarik tersendiri tentang investasi pembangunan pembangunan pabrik di Kabupaten Ngawi. Dan insya Allah kita akan membangun wilayah industri, Mbah Kondang. Niki Tengkilen. Nggih. Nggih, di wilayah Wali Kukun, Karanganyar itu dekat-dekat situ Gendingan, wilayah itu ini yang kita siapkan. Dan mudah-mudahan penyiapan kita juga menyelesaikan permasalahan tenaga kerja di Kabupaten Ngawi. Jadi nek nyambut gawe rasa adoh-adoh lah. Kira-kira ngoten. Ini menjadi apa namanya tujuan kita memberikan kesejahteraan. Maka ini nanti tahun 2020 ini enten pilkada ngian. Nah, mudah-mudahan pilkada ini damai-damai wakil bupati yo mesine kudune mundak dadi bupati. Ngoten nggih. Usul Pak Bupati. Nggih, pripun? Nek mangke nek pilkada niku nggih nek anggone damai. Nggih. Nggih ngangge cara nanggap wayang niku pun mesti damai niku. Oh, damai nggih. Cocok napa mboten? Mesti cocok, Pak. Mesti cocok. Dan niku wau Mbak Kondang pun anu menawarkan diri. Kula niku ditawani. Mengke nek napa wayangan teng mriki monggo alat-alat kula sak sound system diagem gratis ngono wah. Nggih, siap. Ini luar biasa ini pun dicalangi lho Mas Eno tanggal 18 Juli teng alun-alun makanya kalau betaknya alat yang kilen ya pun toh cocok toh nggih alhamdulillah niki saking cintane kali seni nggih alhamdulillah nggih ngaten mawon Mas Eno monggo dipun terasakan intinya saya terima kasih matur nuwun kalian Mbah Kondang ingkang sampun maringi hiburan tuntunan kagem masyarakat. Niki nek mboten udan ngoten kira-kira pun kebak biak niki. Ini alhamdulillah walaupun udan reda masyarakat Kabupaten Ngawi cintane kali wayang kalian Pak Seno Nugroho luar biasa. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Pak Bupati, Pak Kondang. Yo. Turuk. Tok. Mbah. Matur sembah nuwun ya karo penyane Bapak. Mbah Kong Bapak Bupati Ngawi no. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Kondang. Heeh, wis entuk dalan entuk ridho saka penyane Pak Bupati, Pak Kondang ngene ya sop pabrik ana ing Ngawi kene. Ya, ayo teruske ngundak wektune ngoyak ya. Pamundutan-pamundutan sing urung no. Ya. Iki ana saka Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Yo, Prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Yo, diaturake sapa sing kepareng bawa?
ayo menyanyi Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Yo, yo, cumaneng Mbak. Yo, men supaya nyekar nyidam sari. Ki yo oke banget poro kadang-kadang sedulur dalang sing podo rawono. Yo, Mas Yogi. Yo, saiki wis tuwa banget. Ayo, sura popo rambut wis do putih. Iya. Adikku Aji. Iya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plula-plulu. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo e? Niki rada perih e. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan e. Iya. Nih aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gak cetha aku. Ming muni perih tok. Iya. Lah nopo to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo. Ya. Duh wa saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara 2.000, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben ora. Ya. Leliding saka cilik nganti gedhe saiki iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Nah, anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya seso. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun, Pak? Sok tak adus dhewe wae. Wong tuwa are didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngono. Ora usah. Engko ndak tuman aku. Ana. Apa ta? Cecer Cecer
Umpamakno umpamakno yen nah kodo tanpa prahu sasat tera den pe Hidam sari as marah. Ya, mangga. Neno, neno. Mantos wargi no. Iya, mangga. Rasa
Nuwun, Mbak Agnes. Wis kemareng aturake nyidam sari no. Ya, wektune saya ngoyak ngaturke sijine ya. Ya. Mengko gak diteruske critane. Ya. Aku mau wis matur karo Pak Kondang. Lakon kok pono kawan bangun pabrik niku mengkene mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula, Pak. Iya, ya wis pakoke kudu disambung-sambung. Ayo Tin, Natin genti. Iya. Ki sinden sing berbobot no. Iya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Iya. Ana kowe nyawang biasa. Hi. Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe iki Ayu kok. Ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora Ayu ya wis mripate rusak. Heeh. Anjen yo Ayu tenan kok nek awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa tenan. Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane wae Ayu tenan kok. Iya. Nanti tadi dot tadi golekan ana lho sing nganti penonton ini nganti tau ana sing klumah mergo mruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Awake jan iso singsen lho. Wah, glubyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman bae. Wo. Sora kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijo Narko. Ya. Aja tok tok ece kuwi ya anggape. Kan iki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe. Kok mentok jangkar si Putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sopo? Neng panggung mau kok ya. Iya. Tule lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih mau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Eh? Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu e. Ora mung rupamu tok e. Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sak karepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok iki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya Dan, tak tunggu pokoknya nganti saya entukmu. Iya. Rina sa sayang alilo. Napa Pak? Napa apa pilek? Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slang. Patung. Kamur. Atik kutan kuwawon pamikir kutan jemutu manem tan jemutu
tresno mung sira wang mara sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane suarane didandani ora. Didandani piye cengle? Ah dikentrengke di. Dibetel telake kuwi. Lah suarane sok menggok dhewe bareng ora krasa. Ah wis senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane di terus kira? Ayo, terus deh. Iki serampung. Eh? Ra kerasa. Sone kini ayo serampung rak ya omong sih. Lah kenapa wis serba? Ora meneng wae. Sone kini ayo serampung muni wis ngono. Iya. Ora kok mung glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae. Ora sah digedruke cahe ra iso joget wis. Iya. Iki ketok e awake lus ning ra iso joget. Nyuk joget ming kaya mentok mlaku ae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngopo? Ayo main luas. Masa? Yuk. Plek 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 plek. Piye ngop? Apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kon opek siji wis suarane loro kok. Lho, kok iso? Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluk plek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe rasa digedruke rapik wis delok ra. Ya monggo ya. Yeah.
saben dinane. Saya suwe, saya suwe, saben sejer nyekel tangane. Banjur ngomong, banjur ngomong, aku tresno. Saya ya kuwi sing marahi saya gedhe ya gedhe. Apaan nih? Joget tamu iki lho. Marahi gedhe apane? Iya. Ngomong ngene-ngene iki mulai anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kok ana lho. Tak iso apa iki korden apa apa ya? Bareng tak tak kilani. Sopo sapa sing ngilani sapa? Nem aku pas liwat ning omahku tak kilani sapa. Kaya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dukul mora. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak. Enggak kurang anggo. Kok rambuté tak tokke sithik wae. Yo, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngece. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Iya, anggere harmoni dolan ketak minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras. Ya galak rupa-rupa kaya tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya ikang ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi ka. Ya, sesuk tak gawe ne nesu. Tak tutne. Tak tutne, tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger teruske lah critane ngger. Ya. Iki minggu intermeso sedilo wae. Ayo diteruske caritane. Ayo Mak tak dereke ya ngger. Tan samar pamoring sukma. Sinuk maya winayu ing sepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati. Tan kawuso manjing telenging padukan pring ngapusna gandhuk sapa sang iwang maning moyang awis sanggaring para jawata para durandara pating bleber pating caka tirta mludakane garatan. Yeah.
Sang Rakyana Patih undang ing Prawadya Pala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandera Kakondo Mawarno Warno Pindo Jolo Triana Sri Kawuryan Om Om Awar Kencang Warudoyong Pak Pong Bu Bolong Ali Cede Sopo Singgawi Mas Tuti Dau Paduka Di Pramesti Batara Guru Kinen Nyameptaken Sanggaring Para Jawata Supados Nderekaken Tindak Paduka Jebul Boten Nganyono-nono Jangan Dika Adi Guru Tedhak Wong Tering Madya Padha Mengkene Mengku Suraos Kados Pundi Di Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra iya wonten pangandika ing adhawuh Mugi dadosna ing kawuningan Kakang Estunipun anggenipun ingkang rayu Tedhak Wong Tering Madya Padha menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru Tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing padukan mring apus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lho. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar ngrawuhaken dika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi dadosna ing kawuningan. Sak mangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kaswargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lha wigatosipun. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa buganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring apus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Ah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten kitang sekedhik paduka Adi Pramesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi dadosna ing kawuningan sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak? Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah boten ngemungaken jalma menungso nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten saris kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jati Murti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten? Mboten saris kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Narada. Ah, dalah. Ah, nalika niku ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak. Piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar menembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Apun memper, pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda.
tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Dipanosi Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dateng Paduka Dipanosi Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dateng derajatipun Kakang Semar. Ha menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka werda. Mila menawi saking pamrihipun ing Kraka ing Sidhi Pangudal-udal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng